tanpa tangan, tanpa sikil ya toh. Yo. Nah, yo bare yo tak cabut yo. Yo. Goblok kau. Goblok terano kowe. Lah wis ki bangis ngonemu. Bare nenek. Lah piye nggon aku tak balekne? Yo keso, goblok nek. Bensinku yontel, bensinku. Lagu rapopo. Nonton nuan. Ini mobilnya barulah kok ini hasil. Depan mas. Ini buku. Thank you.
Aku kena rai ku lorong. Aku urung oleh. Wes mumpung dhisik aku. Yo.